Rokok ki jarwo dosoke apa, Pak? Moro-moro takok. Itu. Lah nek korek engko, iki tegese wong semoyo. Engko ya, Rek. Lah nek wedang pingawe kadang lumpukne sedulur kongkon nonton Indosiar. Oh. Lah nek roti ki atine wong loro wis dadi siji. Lah nek gelas ku nek tugel ora kena dilas. Lah nek jelas kuwi kabeh wis dijejeli gelas. Lah apa sejeli gelas? Kese ngombe lak dijejeli cuman ngombe dikutuk ning ngene. Disejeli gelas ngombe kopi kanggo ndelok Indosiar. Cepet ah melek. Melek kuwi tegese apa? Amel-amel sing elek. Padha karo kolik. Sing kolik iki montor lik kuwi tiba malik. Montore malik. Lah nek kirun ki kuwi jelukane wong tuwa. Run kuwi tuyuk-tuyuk. Dadi kirun wong tuwa sing wis lumpuh. Bagyo ki bak kuwi adae. Camat. Alah. Kowe iki ngapa to? Bak. Wong bak kok adae camat iki. Bak ki ada kumkuman. Iya ki sarung. Dadi rupane kaya kumkuman sarung. Tapi diombe wong telu. Aku ora entek. Lah kamu, aku mah diombe bojomu. Ini bojoku ya mah. Tapi terus wis dilek terus tak rogoh. Marogoh tak lebokne neh. Mancap. Tak iso mancap. Lah wis dilebokne neh. Kowe ndang endi mong? Lah iku lho. Kilo surate sakmene. Hebat ya, Bak. Ya ampun. Ini betul-betul namanya penggemar yang mempunyai jiwa seni. Kok iso ngono tandane apa? Nyatane surat ini kirim ya digambari. Gambar apa? Tanda. Tanda apa? Tanda tayub. Landi tanda enak. Oh, atus. Guaan yang golek liya iki. Gak kok anu. Iya tak wacane. Niku kan badhe diwaos dening Dul Gembu. Aja mlene jenenge wong. Dul Gembu. Darmo Klothuk. Marto Ledeng. Kok kene Marto Ledeng. Iki nyang ndi ndledek. Ngawur ae. Lah apa nyelopone sak senenge. Seneng. Apa lek? Mbah, aku yang guyu. Lah ya kukur seneng tok. Kagem. Aku kok meteng. Kok kagem pelawak ludruk kirun CS nuwun gending iki weke sapa? Wekku. Bapak mungkul to wekku. Kok iki weke sapa terus bajing luncat jaipongan. Bajinge kowe aja. Loncatan gending. Kok gending. Iki kok uyel-uyel wong ae kok tidak. Aku mbuh angger bar jamu yo ngene iki. Yo ape-ape. Lantara gong. Terus lagune getuk. Digeget karo dikutuk. Iki ya. Karo bocah. Ayo kalau bayar ayo. Wes sapu tangan deh. Mbak Lastri, Mbak Endang Sulastri made in Gunung Sari. Hartini made in Ngawi. Tinggi. Hartini tinggi. Kenal? Burung. Mas Kiron? Mbak Hartini kalau aku, Mbak kalau dia. Iya. Aku yang les apa? Ayo. Pengen. Alah, pengen. Duit. Bapak Islami sama. Aku lanang dong. Mas, Apa? iki ampune habile yo wes, iki gantian wes. Aku saiki ganti Cak Bagio. Ya les. Artine piye? Rasane piye, Pak Bak? Bodongane. Ora rasane piye rasane? Pak. Iki lak mari aku awakmu. Awakmu kecewa apa ora? Lah, karek ngono ya apa? Pane jajar Mbak Artini coba jajar. Pane prasa aku ini. Piye, Pak? Alah gayane. Kanggo sampean weteng. Apa Tak ngawur. wah jawilin janggute Mbak Ar. Janggute. Alah, rasane piye, Pak? Ya lumayan lah. Lumayan. Aku tak nang jeding. Apa?
Dadak ngawur. Anu, lagu yang pertama Apa Mas? bajing loncat. Bajing loncat. Sabing. Bajing. Bajing loncat jaipongane Mbak Hartini. Alah, iki kok seperti Nggih. yo bajing loncat awake dhewe sing jogeti. Iya. Ayo, langsung buka Mbak Lastri bajing loncate. Bajing loncat. Monggo. Tintingane. Aku piye Mas? Aku piye kok? Kowe ya, kowe kowe mumbul. Kok kowe mumbul Bajing loncat. Mumbul iki apa Bajing bajing? loncat. Oh, mumbul aku yang mumbul. Iya, Mas. Yo, bangsal. Yo.